Aku apa ngeterno bayi tilik bayi. Tilik bayi nih gone. Cek sisi tok. Denane enak yuk. Mbak Mis kayo yuk mateng yuk. Hei Sen. Kau mbak ngatemi. Ya. Kau tuh apa wi? Kamu turu maling. Wis ben, wis kadung. Ben. Assalamualaikum. No. Aku lagi mentir. Bentar loh. Inces betul Vino kalau guys. Walah. Lagi memang tidak ada yang dicegat. Masanya Vino pamer. Masa? Pantes ngomong aku yuk nah. Ayo. Ki melok nah. Minumnya di belakang kamu Mbak Dewi. Iya. Anggap aja rumah sendiri. Turu. Kak anu we nganu mati ngono. Enggak apa-apa ketok. Kak terapek tutupi. Enak katir ya. Vino kuwatir numpak motor. Kenapa? Masane Ipan. Masa? Lah wong awake cilik gede kok. Tapi dek kan tahu lemu ya Cik, pas rene kan. Tahu. Tenan. Heeh. Aku ada ya alhamdulillah kok mirip kayak Ipan Dhisik. Oh, bisa lemu saiki kuru. Yo. Beda no saiki no. Kaget sih aku Iling-iling teman. Ndek nang gede dolanan rene kan Ipan. Lah kan gede dolanan. Aku mapak cangki lho. Emang ngono iki terbayang-bayangmu ngene iki nganggo jaket ireng, katok sing budi kuwi. Yo iling. Heeh, ndak kuwi. Lek helm kuwi sedinggo kecelakaan. Makane Sedinggo kecelakaan helm iku Pak Gugut lu ngomong ngene. deh, Wah, motor iki lho rene aku anu bojoku kena seng. kok iso. Semangatnya buka jaket ndur kuwi kena seng ku lho, Mu. Kangane? Yo, jeru. Ya gak mbok periksa. Jeru. Gak diplototi mang. Wis guys, Ces ngomong aja, Ces. Terus Ngomong, Ces. kamu ora sopan iki. Kak. Rumah sakit kan ora. Iya. Terus cak alay. Kau sih tak gaya jadi gini. Heeh. Dadi crop top anak Jaksel. Crop top nanggone saiki. Ini rumah kan enggak bintik lagi ya, Mbak. Becane sekolah kok biasa. Mbah. Oh ngejak tak nang ngene. Mu. Goleki jenenge kok Pino Soromonyo tak ngono. Ndekne men kekelen ae mu. Aku dhewe kekel. Utan goblok. Nyo sampai soben goleki jenenge Pino Soromonyo yo kene. Aku saiki naik abiseri. Ora yo. Kok iki arep iki Pino gak tengah. Salah itu nama tenar sayang. Yo kok aneh. Nama panggung namanya. Nyo, kesok ngono iki nek sak sekolah iki saling menyapa apa ora ngono kuwi. Kayak kowe nek tempat bedak gede Pak. Lah iya, heeh. Iya ngono kuwi. Mberi Pak Ul. Heeh, mberi Pak Ul. Jadi kafe mondok sok benok kuwi. Saben apa? Masa 6 ya gue montor ngono iki. Ini Mbak Beda. Heeh. Pak Bedaenyo kene kono. Oh, ada Pak Beda ada duduk bareng dengan Vino. Beda culture. Enak lah kan pada Pak Gugut yo. Beda culture. Gengsi dong. Anak Udah listrik punya. Ya beda listrik. Di bang tuku mantar lah beda listrik. Tapi udah sih biasa. Nyoba alur sepeda ontel lho. Kenapa? Wiragane padha wis sepeda listrik lho ya. Kalau juga anak itu Yuk kok PW yuk PW yuk. Jadi mantap tang bisa. Ndak, entek kok ngantaan. Beda. Mantap ini. Berapa? Turu. Sendut kalau sudah banget ya ya kicau matinya ya Senang sampai Enak yuk. ya wes kemanbur Udah buka. Iki mak keman kono lho.
Gak melok royaan, gak melok kan. Iya. Gak melok royaan kabeh. Dan ini ratu. Ya aneh kan ki rumah. Nya, Pak. Enak ora tau. Panas itu katanya. Ane 3 jen kabeh gak usah. Pak, seperti Piye? bisa paling konek. Iki dia emang kok yo enek. Kentake kayak adu dang koyo wong anu iki. Enggak pesambat apa-apa. Iki Jawa kok aku. Dia nek beda Jawa. Kentake lagi aku. Dia nek beda Jawa nih. Enggak dapet Pak. Masa ditutupi ya? Udah kendong iki, Mak. Endi? Ora aku becek endi. Tidak ewi lo sih. Ada yang Masa kira nanggung dek Joko kok? Kalian bareng. dulu. Nah. Gak enek berkata ngono dek biyen mae. Lah mae saiki gak iso ngudek. Aku dek kan aku yang ngono kuwi aku dirampu gawe ngono kuwi. Iya Pak, nang kare. Betah. Oh, ketane nang 1/2 kilo mbek ketane biasa 1 kilo iki dadi pendek. Lah kok lahap banget. Aku ndak pang sendok kono 5 sendok. Mangan koyo anu. Wo alah. Gak dhewe. Aku debian gawe sering saiki ogah sing doyan Evan ogah gitu. Mak, majunya badut. Mak. Ayo Rel. Itu Papa. Itu Mbak. kalah ya. Ayah dia ya. Ayah. Ayah tadi ada. Ayam dari ayam. Aja ngantuk melek, Mbak. Ceklan. Kisen apa sen? Angga. Moy. Moy keren banget Moy. Walah. Moy. Mau kemana Moy? Mobil. Iya. Kana sen? Ya wae dhewe sing ngedono kok iso. Ayo naik. Oke guys, ki Naira guys, arapin Mbak kae. Iki Mbak guys. Pengen. Takut. Apa iki? Oh, beda gak kaya ini? Ben bingung dene. Muternya panggung ngene tok ya, Pak. Muter. Amine iso, Pak ya. Mbak, foto ora? Tegi enek suarane wow apa piye? Oh, lagi enek wonge, Mbak. Enek wonge ta iki? Ae. Kok kono to? Iya.
anu.